jenenge kendang ciblong sedulur. Iki ya jenenge ketipu nggih. Nek ngerti kula, nek cara kula ya mending belajar kendang gede dhisik. Rungokna ya sedulur. Niki agem joget wayang saged mbok lenggeran nyong keweran ya. Nah, enten sing sekarane gelung papak, gelung bundar, enten sing sekarane pakupak dang gue mas. Enten kendangan kangge penari gagahan. Sedulur ya, nek bingung arep belajar gamelan nang endi utawane wong sing pereke nang Banyumas, ngene lah. Ngene. Arep tek wae ngerti kepriwe carane kendangan, kepriwe carane balungan. Wayangan ya kena, lenggeran ya kena. Lestari budayaku.